Assalamualaikum Mbak Bogel. Waalaikumsalam. Kenapa, Nduk? Badhe nyuwun tulung Mbak Bogel. Iki tulunge kenapa? Kula nyuwun diparing kekuatan Mbak Bogel. Nggih. Kekuatan sing piye to, Nduk? Mbak Bogel, kula niku nyuwun kekuatan ben saged kuat golek duit, terus kuat narik pembeli ngoten lho Mbak Bogel, pokoke nyuwune kula ngoten. Pripun Mbak Bogel? Nggih. Saya kula pilihne nggih barange. Nggih. Sing ampuh barange niki lho. Niku napa Mbak Bogel? Sirup Mbak Bogel. Boten niki kangge kekuatan niki. Kula iki nek sirup kok cilik sirup lho. Iki kagem kekuatan. Iya nggih, kula iseni iri. Oh nggih Mbak nggih. Oh, niki barange sing kagem kekuatan. Oh nggih, mungkin terus carane pripun Mbak nggih? Kula suntek napa kula mimik napa pripun? Nggih, keto mawon. Nggih, terus pripun? Nggih. Niki kagem dites menapa pripun? Nggih, pripun ngetesi Mbak nggih, ngetesi pripun? Tiyang kalih niki. Oh, itu macam kula Mbak. Monggo di diceluk. Oh nggih. Kula kembali Mbak nggih. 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 Yuk, gendok. Yuk. Pergi sih. Apa ya? Apa ya? Yuk. Mbak. Waalaikumsalam. Esang kula gendok lho. Nggih. Namine sinten niki? Kula gendok, Mbak. Oh, nggih. Iki langsung dipraktekne langsung pripun? Kenapa mengke jembal las dalu praktek iki? Langsung mawon, Pak. Nggih lah. Jenengan. Nggih, maca bine nggih. Nggih, pripun iki carane? Kula sing apikne teng panjenengan. Tepen. Ngadeg. Oh, ngadeg. Pripun, Mbak? Nggih. Tangan panjenengan to nggih. Nggih. Cekal. Nggih. Niki di anu kuat boten nggih. Pakai mbek kancane. Niku ditekenali gendut. Nggih. Oh, nggih. Oh, nggih, tekenali Wonten gendut. nggih, kancane monggo didelok di ken praktekne kaya kula. Nggih. Yo. Nduk, piye iki? Mau wis diwarahi Mbak Bogel, mbok inget to. Ayo barang karo aku lho. Lha piye ora mbok inget iki mau. Iki nggih, praktekne nggih. Nggih. Pun balik langsung iki ditekan kali genduk iki. Nggih, ditekan. Kan nduk tak dulu. Niki lho cara niku. Nah, terus kekuatannya dijojokne. Tengah asaran itu. Nggih. Nggih. Tak praktekne iki carane. Nggih. Monggo ditekan kancane. Kuat lagi. Untuk kurang pas ya genduk, Mbak. Untuk kuat dah. Nah, iki wis gak gawe minyak. Nggih. Kekuatane nek murah. Nggih, Mbak. Nggih. Monggo. Sakit kan? Nggih. Nah, mergi kekuatane nggih kagem minyak niki. Oh. Nggih, ngoten, Mbak. Berarti Nggih. genduk wae pas jenengan damel minyak ngeten mboten kuat to saking niku minyak ini. Nggih kagem Oh, minyak nggih. niki. Nggih, Mbak. Nggih, Mbak. Nggih. Iki Duk, barang. Nggih. Nggih, Mbak. Iki mungkin terus pripun Mbak carane Mbak? Niki mungkin diolesne teng tangan apa teng sikil. Nggih. Terus langsung kuat awake. Oh, nggih, Mbak. Nggih, matur suwun Mbak, nggih. Nggih, monggo. Nggih. Kula pamit riyen nggih, Mbak. Nggih. Nggih, assalamualaikum Mbak Bogel. Nggih. Kula nggih pamit nggih, Mbak. Nggih, monggo. Nah, kok pek